dung dung pak pak kami timur ratus. Dino iki aku guting tenan Tel. Apa-apa diarani nakal, obah sithik diarani nakal. Lho, aku to nakal kepiye? Wong aku mabuk ya ora, wong aku ngombe ya aku genep loro wis. Mumet ndasku, ngelsi-ngelsi ngerum ya ora, ngono sik diarani nakal wae. Hei, lah emang kowe munggih pola apa Bro? Mau pipine lek Sukardi ana lemut, tak ceplek. Wis ngono tok malah nesu. Mosok ngono tok nesu? Lambah, apa gara-gara sikilku gopak mbelek yo? Weh, dadi kowe nyeplek pipine nggawa sikil. Ana mbeleke barang aja lali. Jabang bayi, kuwi nek aku tak tongkak kenceng ndok-ndok kamu lho, Bro. Ya, iki lagi nampan nadah roti. Aku memang tampan dan kemaki. Hihi. Weh, jabang bayi, apa iki? Oh iya, iki kan wayah udan atis, bonsaine pilek, mentune lombok. Nah wayah tanggal tua ya pilek mentune notifikasi angsuran bank. Bro, dino iki kowe sahur gak? Aku gak sahur dadine jam sakmene wetenge wis mak krok-krok mak dung dung tak dung dung ter dung dung tak dung dung ter dung. Kowe nak poso sahur to, Tel? Lemah. Lemah patakmu iki kowe ra poso ya kuat to, Tel. Lu kok hilang? Jabang bayi, kenapa kamu pedot AC lole bolo? Wase lole, tumpak ting ting. Wase lole, tumpak ting ting. Wis selehno aku Tel. Lho, lah nang opo endek-endek kan aku berduka ngono lho. Tanganmu badek, gopak mbelek iki mesti. Ya ampun.